Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Pak Doni selaku pengajar basa Jawa lan dumateng kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Monggo kita seseraken junjungake puja lan puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala sampun maringi berkah lan karunia sehingga kita sedaya saged makempal sesarengan kanthi sehat walafiat. Sholawat salam senantiasa kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tengok-tengok syafaatipun benjang ing dinten akhir kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanca-kancaku sing berbahagia, aku bakal nerangake babagan tips sinau ing omah nalika ngadepi corona. Kita wis ngerti dina terakhir sinau ing omah amarga corona kudu bosen nih. Dadi aku bakal nerangake tips ke iso sinau sing enak. Sing pertama, gawe tempat sing tenang lan nyaman ing omah. Tujuan niki bisa menehi motivasi kanggo sinau lan kerja ing wektu sing suwe. Dadi ora perlu pindah-pindah tempat gawe nyari nggon sing enak. Sing nomor loro yaiku istirahat sing rutin. Sifat pikiran menungso butuhake konsentrasi tertentu diikuti karo istirahat. Pikiran tersebut kaya mesin yen diuripake nganti suwe ora bakal bisa digunakake secara maksimal. Dadi kudu gawe anyar kegiatan lan istirahat sing mencukupi. Sing terakhir yaiku ngindari lemes mental. Rasa wedi lan kuatir banget mengaruhi kesehatan mental lan kekebalan fisik. Dadi ojo kesel lan terus kerja utawa sinau. Ambegan ing wayahe isu utawa mlaku-mlaku ing alam bebas sing bakal ngerangsang sistem kekebalan awak lan gawe anyar kegiatan psikologis. Kanca-kanca sing berbahagia, itulah tips sinau ing omah nalika ngadepi corona iki. Muga-muga kanca-kanca kita bisa dijaga saka virus corona iki. Lan aja lali njaga kesehatan ya kanca-kanca. Ya iku kabeh saka pidato iki, yen ana salah dimaafkan nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.